ngumbara ngumbara satresna asmara rasa kebangan yen wis kelingan ningati sun rasa piar-piaran kelingan manis mesame kelingan ning lirik matane majikan tua. Aduh sayang pujaan yang hati Mimi Ais sing paling sayang najan apa kang bakal terjadi pasti jadi sawiji lintang lan bulan majikan tua melu nyakseni minangka saksi kang abadi kang mas kelingan manis meseme kelingan ning lirik matane majikan tua Mame Ais lucu omonge gawe ngedani awan bengi ka impi-impi Bapak Remol. Aduh sayang Bapak Remol pujaan ngati Bapak Remol sing duwe wilayah najan apa Bapak Remol kang bakal terjadi Bapak Remol sing duwe Remol wis lubar ya Pak ya